Tanggung gunung, tanggung gunung, ngapunten. Ing wedah sak mangke. Ora kaya dek jaman semono. Larang banyu kahanane. Pemerintahnya guyong budidaya anangku langit sarana wis dinata air bersih niku aran hipam sumber songo ngora kapi kebutuhan warga sami kapimpin Pak Bupati yang paling mas sesiduman buas miatin sesiduman thank you.
pemerintahan Jombang dan kampungan apa Thank you.
lucu kacang kampar si yen mati cukup melu kelangan baya abang semrawan gawe bimbang opo gelem tak jauh rebebar tangismu ono pangkonku kanggo
ajeng edok-edokan. Tulungono aku iki aja nganti aku kok ontati, payungono panas iki timbang bisa batelo wegani. Kok wengis teman hatimu tanpa dosa kowe ninggal aku, balekno taline tresno aja nganti Baju biru bangun jaya pakel.
songo bulan songo termasuk pulau pribadi sak rombongan derek ngajeng-ajeng rawuh panjenengan jaya. Suwe ora ketemu seliramu gawe kangening hatiku tak suwon rintan landalo pamojeku manggi ora hayo ya kene tak antuk-antuk kabare ora esuk ora sore mung kelingan sak seolah bawani najan mung krungu suarane apa maneh yen wero esme babat sancak para omatku kalah manis sing manis amok esemu babong naing hati wong manis antok nugrahan ing Gusti najan mung jroning impenku desa nyanding selira amo satunggu walulikur walane pun Agustus Senggawon lanang Bapak Jane Guru menika sesepuh tayub wonten telatah Kabupaten Tulungagung. Yo, Bapak Japar Segawon Lanang kula atur inggal jumeneng. Monggo Segawon Lanang. Bar Japar Segawon Lanang teko pelem. Aku wis janji lan biyen kowe sing nyeseni. Sa
nanti kurang turu tenan gawang-gawang mung kabarmu yang bisa tak sabar ayo kali tanpa toyo sasate tunggal sakali wewetan lungguh jejer saya suwe sampun jejer ketangane banjur ngomong de aku tane wong seneng tunggal sakali aku kurang
monggo Mas Gano ngantos kesupen pire Bapak Sultan ingkang nembe nyanyi ugi badhe amangku gati sakalipun 17 wulanipun songo kula pribadi Pak Tarik Grup nderek ngajeng-ajeng rawuh handika sami dumateng dalemipun Bapak Sultan ingkang kidalem wonten dukuh Badiran Desa Sawu mengateng woro-woro kawula kala wau kagepo undangan ingkang mlebu ingkang nomor kalih Bapak Nur bin Widoyo ingkang kidalem wonten loroning loro ora kaya wong kanan yang wuyu mangan ratu Nur Dim Dodoku Zuma ora kersa apa pancen tega mbok mbalong janur paring wusada kun nandang huyo
sampun ngantos kesupen tanggalipun 15 Bapak Samuri Klampir Bandung Tulungagung. Para kanca-kanca sampun ngantos kesupen. Aduh deh, aja kuatir.
rata pikir aduh deh aja kuatir. Jroning ati apa babas tetenku iki banyu mata weh tondo angin bui nelongso mapan nang pinggire desa isih melu Thank you.
putra ratu kenging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Bandawasa ora jonggrak manuta dun kundhut garwa. Jombrang panyuwun mutak turuti keblate madhep mangilen pridokar tekan desa Batang sareng tabasuki Gunung Bolo. Gunung Bolo katon atri yen tasawang samantari dumbar rasa wapri pindah wong dong obrah asmara syukur ngobrah janji janjine janji palsu ngobrah janji nelingon itu kebate madhep mangilen tekan desa wapri Batang sareng gunung buluk katon asri yang tak sawang taman cari ngake wong podong bar rasa nyari kambing tua muda obrah asmoro nyari kambing obrah janji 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 pasu syukir obrah janji hati lagi hati putih. Monggo Mbak Sri apa Mbak Rati sesaji pos siapa kami tasi dan siapa Mbak Sri Murti. Cek mlaku ya ngene. Para warane bab
sukses tenan dulur dulur aja pada lali mula ing dina iki bapak tarji uga rawuh mriki monggo pak tarji uga rawuh mriki tenan dulur aja pada lali mula ing iki dina bapak tarji uga rawuh mriki monggo pak tekad kok jahat di mangkene caritane yo awakmu dhewe aja melu ngrasake lara penak kabeh tak lakono pancen abot sanggane sesasi nyowohon kahalung gedhi bareng saiki nyowon ali-ali aku mobat mabit golek duit dodolan timun pret es es labuhi mbok nom jerit sing pengen nganggo ali-ali merah prima nembe rong wulan bojo nyuwun sedan tak turuti tak rewangi golek utangan nembe sesasi nyuwun kahalung gedhi Pasar ngeplak kok Mbak Sri Murti ceblok tembelane ceblok